Sing jawab ya. Merdeka! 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 Alhamdulillah. Nang medalem mampir omahe Daringan. Loh, Dariman. Dariman wis ketemu kanca kajian Abah Imam Syafi'i. Aku diterapi. Digayepuki ambek pring. Buk-buk. Alhamdulillah saiki anget. Mulai disangoni. Konir mari ngono apa ae ku mang wis instan. Alhamdulillah dorong iki siji sing kepengin ketemu aku. Kanca sekolah SD, Cak Koran. Aku main kene gak tau nemoni aku belas e. Kanca raket biyane Om Sume tebu ngembang mesti aku dolen dikeki sakmene digebok ngene iku. Alhamdulillah tak dungakno sehat-sehat sedaya. Ngetok pring cuma siji tak pikul tak kelemburi. Aku nek muring-muring bojoku wedi aku dirangkul langsung disusoni. Aku yo gayer ae. Mangan kupat enak lontonge kate tapegan eman bokonge. Pinara engkang skeco mirsani karya baru mojo kertongo. Kampung 100 ana kutha Surabaya budale liwat wono kromo 17 Agustus tahun 45 negara kita lak wis merdeka.
kita saiki wis merdeka mulane aja sampe sembrono wis gak dijajah Jepang yo ki wis gak dijajah Londo tapi uripe bangsaku tetep jek ana sing soro padahal Indonesia negara sing sugih tambang emas tambang nikel batu bara lan liyane mula jarene kanggo kesejahteraan rakyate tapi akeh sing dikorupsi oknum pejabate gak tembre-tembre triliunan niku alhamdulillah RT 04 Desa Medalem nekakno Lodro Karya Baru dalam rangka memperingati Hari Kemerdekaan RI yang ke-81 gang meriahe koyo ngene gendera ana sing gak pasang iki lah iya gak melok berjuang lho Mbah Boyot biyen mempertahankan sing kaya kula gawe niki merah putih direwangi mati-matian negara wis merdeka instruksi tanggal 1 Agustus pasang gendera ngono ya jek ana seminggu sing kait masang padahal sang saka merah putih niku senajan merah ambek putih gak ana tulisane tapi enten roe enten telu roe siji kehormatan bangsa nomor loro jati diri bangsa yang ketiga harga diri bangsa terkandung tenggene sang saka merah putih biyen gak oleh berkibar lah seniman lodruk sadurunge lodruk jenenge besut bebet sing bermaksud kupluke abang mrikine ngisore putih lah niku pun liwat berkesenian Jepang karo akhirnya sampai nang Surabaya muncul Cak Durasim alhamdulillah matur nuwun merang teles pangeran sing bales lumayan kena gawe nyicil Bang Mekar meneh muncul odruk garingan nggih niku sing diarani jaman Jepang Cak Durasim kidungane bekupon omahe Dara wis gak dijajanipun uripe bangsaku tambah sora dicekel Jepang dilebokno kunjara muncul lodruk-lodruk sakniki nggih kula niki anake Durasim bekupon omahe Dara nek kula kidungan kula biyen kan bekupon omahe Dara dijajanipun uripe tambah sora nek kidungan kula bekupon omahe Dara wis gak dijajanipun uripe rakyat ya kok sing tetep sora niku alhamdulillah warga Medalem oleh sayur mayur kaya ngene akeh paling seneng aku terong kaya tekku ayo stop mari ditanggapno Lodruk Karya Baru wargane sehat sedaya nggih rezekine tambah kathah hasil bumine tambah melimpah ruah sampai nyambut gawe niku nggih berjuang demi keluarga mulane Bu nek wong lanang nyambut gawe sampeyan teng oman niku ndonga supaya hasilnya akeh mulane Om Irama menciptakan lagu perjuangan dan doa asik wis wayahe esuk jagone kloro rame suarane tingkem rusuk
sing kemuwit suarane katon asri yo saisine iki ana arek agak patek ganteng kulitane cahya rada ireng oleh joget tak dek sampe medenteng tibake biyen tau gendeng tos tos yo terus lumpuh ngomong aku wis ngedong wis nyanyi ngomong sing apik mangkana yu'minuna billahi wal yaumil akhir falyakul aulun yasmut nek kon niku percaya karo Gusti Allah percaya dina akhir nek gak sok ngomong apik luwih becik meneng lho meneng temen jare dikon meneng iya tapi ngomong apa ngomongin kontene kabeh engko ana wong lanang kakean cocot ya awakmu lambe wedok lambe tipis ya kon niku kandel lambene sumur aku iki goleki kon gak tau ketemu itu loh masalahnya goleki aku nang omahmu sing lawas sing gedhe kok kare ombok iya masalah masih gak dinggoni kok iso resik ngono omahmu ya apa gak resik apa meja kursi tak gadekno kabeh enggak alamannya tanduran apa sing gak ono iya iki nek gawe contoh nah sawi ono terong juga ya ono kangkung ya ono lombok tomat ono iya ya karang kitri iya aku sing seneng iku terong mbek tomat nek tomat iku warnane abang iku tandane ya apa nek iku jenenge mateng lah nek abang setengah ijo iku kemampu lah nek cilik ijo pentil iku sing nandur sapa nek bojoku mulane pentile tak unyet kok ngamuk sebalenano lambemu Gus aku takon tomat iku nek abang tandane mateng abang setengah ijo iku kemampu nek cilik ijo pentil lah iya iku sing nandur sapa bojoku mulane tak unyet iku pentile kok ngamuk mulane Gus mapan turu luma-luma tak delok kok pentile muntir wong kene gak tau ngunyet tetep kok unyet maksudku pentile tomat iku lho iya pentile tomat apa pentile bojoku jane kon iki lho saiki ku manggon nduk ndi berdomisili nduk ndi aku tak saiki iya aku saiki ana nggone Lamongan nyambut gawe nduk kono iga hal apa nek Rabi kono nduk kono iya lah saiki berarti kon manggon ana Lamongan lho iga ana Jombang nyambut gawe nduk kono iga hal apa Rabi dagelan Gus rabian lah bojomu sing Lamongan oh tak pegat apa nek gak enak peluas maksudnya gak enak iku
ya apa? Wong aku bendina tanggapanku bendina yo kelo asem ae. Oh. Sama kekecuten ya, Mak. Masane kae enak. Lah, saiki kon manggon nduk endi? Oh, saiki ta? Iya. Jombang kanggo Jombang saiki. Lah nang ndi? Saiki nggo Mojokerto. Nyambut gawe. Iki rabi, Gus. Lho. Lho rabi, timbangane kon kaji gak rabian. Dadi kon iku nang Mojokerto. Iya. Lho, nyambut gawe nduk kono rabi maneh. Rabi. Lah bojomu sing Jombang. Yo tambah tak tinggal yo an. Apa nek? Kowe peret e. Apa? Nek mbek dhuwit iki lho angel. Oh, nek wis mlebu. Gak iso. Metu. Jaluk apa-apa mesti. Mesti muring-muring. Ngono lho. Dadi saiki kono ana Mojokerto. Mojokerto. Nduk ndi? Lah iki sing Mlaten nggone karya baru iki saiki aku ono biyen ono Sanidara Sidoarjo. Saiki aku ono Sanidara Mojokerto ya nggone iki. Iki Ludruk iki. Iya, mulane kan dolek aku gampang Ludruk karya baru rumahnya Jonet. Nek Iya. nek ngono mben aku tak dolen nang omahmu. Lha apa? Lho cero bojomu sing saiki. Lho aja, Gus. Apa? Bojoku gak ono omah. Nang ndi lho? Bojoku nang rumah sakit. Lho, lara apa? Meteng. Oh, mari kontrol Iya. terus mulai. Lho iya. Kate babaran kok. Babaran? Iya. Lho rumah sakit endi? Gatul. Lah kok gak tunggu? Gendeng nungguin babaran gak metu lah urusan iku sih. Lah apa aku ngurusi wong babaran iki? Ya apa rek kok ana wong lanang kaya ngene iku lho. Lah apa? Kan tak kandhani. Iya. Wong wedok nek kate babaran. Heeh. Wayahe wak. Iya. Iku tangane gecokan tangane sing lanang. Si lanang Gede hatine. masih gak gocoran tangan si lanang, gocoran cagak kate lapo. Kon lapo ngurusi wong babaran iki? Kan iku tak kandhani. Iya, tapi jare ngurusi babaran. Gak metu laras ngurus salahe kate meteng. Lah kene apa kok meteng? Ya ya mergo wedok, Gus. Lah kene apa kok wedok? Mergo ana gelungane. Apa sebabnya ana gelungane? Mergo mari tak ces. Kok niku? Rono. Lho, aku merono. Iya. Nang nggone rumah sakit. Gatul, aku budal rumah sakit. Terus arek lahir becan teko, terus nagih biaya apa tak ge bayar, Gus? Oh, jadi masalah kon niku gak duwe Biaya. Jadi nduk rumah sakit Gatul. Rono nek. Wong gendeng kon ku. Lah apa aku nek waduh kemenyeke wong ngepel begenggek. Waalaikumsalam. Aduh. Nggih. Dari mana ini, Pak? Rumah sakit Gatul. Aduh aja patenono, Gus. Patenono. Apa sih? Gatule iku lho. Lho iki iya nek gak teko kancaku wong sing dinis luar. Iya, tapi gatule iku lho. Oke, Pak. Ini dari mana? Iya. Rumah sakit Gatul. Bicara dengan siapa ini? Oh, Bapak Dokter Iwan. Nggih, Pak. Ada kabar, Pak? Ojo diterima, Gus. Iya. Saya temannya Mas Jonet. Ojo jodono. Loh ini sebelah saya. Lu tambah dijodono. Terus ada kabar Pak? Alhamdulillah. Bojomu wis babaran. Wis babaran, alhamdulillah, Gus. Kata tunggoki metu dhewe. Tak kono, Gus. Babar lanang apa wedok? Oh iya, Pak. Iya. Itu laki-laki apa perempuan bayinya, Pak? Ya ngono, Gus. Lanang. Lanang alhamdulillah tak idam-idam, Gus. Duwe anak lanang wis cocok be batinku. Terus tak kono, Gus. Terus bobote piro cek jelas, Gus. Pak, waktu lahir itu beratnya berapa kilo? Hah? 12 kilo. 12 kilo. Iku bayi apa nimbang beras, Gus? Yang bonek wong dokter Iku ngomong. bobote. Terus ketakono panjangnya berapa? Lah terus panjangnya berapa Pak bayi itu, Pak? Ya ngono, Gus. 1,5 meter. 1,5 meter. Iku bayi apa ulo? Dokter itu bicara sendiri, Nek. Ya saiki apa lahir lanang bobote 2 kilo. Iku normal apa enggak, Gus? Takon. Oh ya, waktu melahirkan, Pak. Ya ngono jelas. Itu normal apa operasi? Wong beratnya itu 12 kilo. Iya. Nek normal. Lah nek normal susah, Gus. Lah apa? Bobote 12 kilo apane gak embonge bejat.
iki dokternya ngomong dhewe. Iya, iku dioperasi. Pak, kalau beratnya 12 kilo, iya, panjangnya 1,5 meter, iya. habis melahirkan itu kan ada operasi ya Pak? Iya, dioperasi. Iya, nek dijahit, Nek. Jahit? Iya. Si jahit dokter. Iya lah. Orang dokter aja lan jahit kabeh. Aku kok nyang itu iki. Oh iya Pak, ini pesennya suaminya. Nggih pun dijahit kabeh, nggih ya. Nggih, sampean ngengei sak janggel lah. Sak janggel. Oh, Jengle ngorong-ngorong. terus Pak, biayanya Pak berapa itu? Nek 6 juta. Piro? 6 juta. Gambombo. Lho kan bombo ya. 6 juta kayak njowo bayi. Bayar listrik kayak 2 bulan jatah bayar aja. Nek, Lah apa? kok nek gak iso bayar. Heeh. Bayimu ambek bojomu disanderan nduk rumah sakit gak oleh mulih. Gak mulai 10 tahun gak getun. Bah dipeyowi gak getun. Duwe sakmono gak njowo bayi. Pak, mohon maaf Pak, ini suaminya lepas tangan Pak, nggak tanggung jawab. Saya sebagai teman izin aku Nek. Lah apa ngendi? Kon niku dagelan kondang ya. Wes ndek bojo aku kok, aku gak izin kok. Iya Pak, saya tanggung jawab Pak. Mohon secepatnya dikirim nomor rekening, nanti saya transfer liwat bank Bumi Tak Berdaya. Loh, Bumi Tak Berdaya kalau gak kogel. Iku bangku dewe. Ya ya Pak. Ya, oke Pak. Secepatnya ya Pak dikirim ya Pak. Nggih. Matur nuwun sanget. Nggih. Waalaikumsalam. Wes, Apa? tak tanggung. Tanggung-tanggungun bayar-bayaran. Anak mulai bojo mulai langsung kok pek. Lho, ngene iki ya Pak. Kalau ngepekan kok niku. Dorong-dorong kon Iya sujon. tak sudah ngono barang tuh barang di bojo lah apa babar. Kon nek gak duwe biaya. Kate babaran bojomu. Iya. Nurut to Mbah Boyot biyen resepe turuten. Resepe yo. Lho bojoku yo ora sak wulan babaran. Jare Mbak. Iya. Nak sing gelek mangani welut nah. Hubungannya apa kalau taruh meteng itu? Welut iku lak lunyu. Lunyu. Nek gelek mangan welut babaran gangsat. Gangsat. Contone bojoku. Iya iya. Lho, ngelarani ngono kae telunggung ngene wis brengcut. Lahir. Lahir ya. Nyekele angel wong lunyu bayine aku ngetut. Lunyu ya. Lah ngono kok padha ngelingno aku, Gus. Ala apa? Aku biaya ngono jare Mbah. Nek bojomu bobote tuwa. Gak lahir-lahir sing gelok nguntali keong. Iki ana maneh. Lho, Apa hubungane wong meteng karo keong? lho keong lak ana omahe ya. Ana omahe. Jerone lak ana wonge ya. Iya iya. Wonge gelem metu nek diabapi. Oh iya iya. Masih yang ngono bojoku yo. Lho apa babarane angel bojo? Angel lagi ku. Pelilat kene Gus. Baru tak takani kon iki lho apa, Dik? Utuh ki loro Mas. Tak celuk tak kon lungguh sane Dik. Ngene. Yo lho ngene. Marang aku nang ngarepe ngono Gus. Aku yo roh ya ngono. Ya ya. Ada di dunia kita pernah aku. Bareng mari ngono Gus. Tak abapi. Wah. Tak metu ndak setok. Marung balik. Mbok isin kae. Terus kok abapi maneh? Tak abapi. Wah. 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 Langsung melayu nang lapangan. Babarane gangsar iku. Oh iya. Mulane ojo ninggalno resepe Mbak piye. Ngono. Iya iya iya. Dadi wong apa jeneng wedok iku meneh wis lagune. Indonesia. Salone Indonesia sing ngaran Jepang sapa? 230 tahun bangsa Indonesia dijajah oleh bangsa Belandotan. Belanda.
Belanda belum aman dijajah 3,5 tahun oleh Jepang. Namanya bukan Jepang. Siapa? Namanya Kerupuk Puli. Dijajah oleh Kerupuk Puli. So melok iki lho. Jepang ataupun Nippon. Jepang, Nippon Paint, Avitek. Iku cek goblok. Beliau cet kan gula penjajah cet. Senjata bangsa Belanda lebih besar yang berbunyi kelodok, kelodok, kelodok. Duduk. Duduk. Dadar jagung. Wah, dadar jagung. Kan yang ngono klothok iku. Dadar jundung ngono. Dudum dum, rek des. Drama Cak Kaseri. Senjata bangsa Indonesia lebih kecil yang bernama arit, Arit, bambu runcing, gelati, campudel. digaya apa? Lho dadi kok dijahit cocote. Tapi di masa itu saya masih belum lahir. Ya iyalah. Ya dorong ana under-under. Lahir saya di tengah lautan. Ibu saya orang hutan dan bapak saya Iwak lohan lho. Kok iso lho kon niku anake cethek kaya. tapi sekarang sudah merdeka 81 tahun Betul. dengan lagu kebangsaannya. Dari barat sampai ke timur berjajah pulau-pulau, sambung menyambung menjadi satu. Itulah Indonesia, Indonesia tanah airku. Aku berjanji padamu menjunjung tanah airku, tanah airku Indonesia. Tuh, tiga. Halo, halo Bandung. Ibu kota kereangan. Halo Bandung. Kota kenang-kenangan. Lama kita pada kampung. Sekarang telah menjadi lautan api. Hariku rambut terbalik. 1, 2, 3. Ayo, Dilarang jiplak. gak oleh play gap, jiplak. Gak oleh niru. Masih awakmu tuwek gawe dhewe. Adek niru. Cerot. Jiplak sekut. Wah gopur rek gak kuman pahlawan aku. Ya wis, gonku dhewe ae. Ngono. Oh! Apa? Kejelungup. Aja ditakoni marai dosa. Iya. Oh, ibuku. Apa? Dadi dukun bayi. Aja ditakoni marai dosa. Oh, ibuku. Jadi apa? Genggek. Loh. Oh ibuku, setelah aku dikandung ibu 9 tahun. Aku tumor ah. 9 bulan. 10 hari. Dikandung ibu 9 bulan 10 hari. Setelah aku di dalam kandungan ibu agak sumpek sekali. Peteng dedek karena wong totol pentol. Apa ono dodol pentol bareng iku? Setelah aku di dalam kandungan ibu, saya ingin keluar. Saya raba-raba. Saya raba-raba. Tambah lama kok tambah jemek sekali. Mari udah. Jeblok. Iya. Setelah saya ingin keluar, saya tengok ke kiri, saya tengok ke kanan, manakah pintunya gua? Tidak ada. Di depan saya ada pintu tidak begitu besar. Siro. Ini. Kok iso samene? Setelah aku keluar di dalam kandungan ibu, berusut, langsung balik mana? Apa lo?
dikutang bidan nih. Bapak lo. Setelah aku keluar di dalam kandungan ibu, kepala saya keluar, badan saya keluar, saya hidup di tanah Indonesia. Betul. Setelah aku terdengar sayup-sayup lagu Indonesia Raya. Gak oleh jiplak. Walangke. Kosok walang kek. Lagu kebangsaan kok iso walang kekek. Gak kuman lagu. Berek kalau sok budaya aku. Soalnya dhewe omah terlalu bingung soalnya Lagu gak sini. lewang. Ono problem apa? Problem anakku ini 3 bulan gak mulih. Anakmu? Iya, Lanang ta wedok? wedok. Lho. Kon iku ya apa kon iki gak ndelok nduk TV ya nduk HP lah ya. Kan sekarang iku marah iku. Penculikan, penyekapan. Loh, Bandung terjadi loh. Iya. Untungnya iso ketangkep Iya. sama bapak polisi. Iya rek. Tolek ono nek. Tolong ya tak dolani ya pek kepethuk Tanggung barang tak jawab. dolani. Iya. Iya wis ngene. Ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya jalani. Lho. Iku jenenge wong tuwa kuculuk ya ngono. Ya makane. Oh ya apa anak 3 bulan gak mulih lho. Kok nyelon aku kucluk-kucluk iki. Sing ngomong kuculuk iku sapa? Lah lambemu mang. Kon niku lho kate Ayo dari apa beduk. iki lho. Kelemane Jone iki. Arek wedok lho, Ji. Lho makane. Lah kok sampe arek 3 bulan gak mulih. Arek wedok anak tunggal pisan. Nah, ya apa kan umpamane aku menapa gak guru aku. Kepikiran. Otomatis mikir. Mula, ayo idep-idep nang dinding goleki anake Jone. Ambek mlaku-mlaku. Tapi aku gak apal ya aku. Anak Jone iku. Gak pate apal sing ndi sih arek iku. Lho kok iso gak ero mosok gak ero rek? Gak ero aku iki. Lah nek sampama kepethuk kok ya apa? Lembo aku gak ero. Lho, obrakan teko endi iki, Mang? Obrakan. Kok panase koyo ngene panjen rambutnya sampai ngayeng. Lho. Iki nalare kena udan. Ini seru, karena wong bolas ini. Katara takon niku. Loh, iki mau ngomong ngono ta? Duh, terong. Terong, makane kisut. Kayak terong ijo. Senengamu iku. Wedok-wedok senengane terong pomane bengkong. Lho. Dongkel. Kayak roro. Kate nang ndi? Loh, yuk katanya jalan-jalan loh, Cak. Oh. Lho, ijen. Lah sampe delok iki ana ewange ta, Gak? Lho mbek panjak kendang. Lah apa? Bokonge Ji. Apa? Apa niku iki ngono umpamane ngono ya Ji. Bokonge koyo ngono. Iki umpamane duwe anak ngono iku yo anake apik-apik Ji. Kok iso ngarani ngono? Sapine koran lho. Lho. Duwe sapi. Bokong-bokongane apik. Anak-anakane yo apik. Padahal mbek sapi. Lah iki yo Iso sih dipadana bokonge sapi ku, Cak. Wanita iki rek. Sampean niku kurang ajar. sakmene gedine bokonge. Heeh, terus Umpamane iku katoke ukuran pira Ji sakmono. iki sing ditakokno kok ngono. Kaji lho ya kena iku. Lah apa? Lah apa kaji ndelosom-ndelosom iku? Sing ndelosop sapa Lah ndelosop? emang katok-katok. Lho. Aku iki kan nyelidiki sih. Loh, Padha karo ngono kok. Iku lho. Sing kaji dapurane kaya ngene. urusane arek nom. Apa? Urusane arek nom. Terus apa aku? Tuwek. Cuk, lho. Ya ngono iku tok andalane. Jarene kok mesti meso iku lho, Kak. Bener iku ya menyadari nek wis tuwek ya nyengkre. Masih ngono aja ngomong-ngomongno. Masih raiku iku kiwir-kiwir kaya gendera. Lah iya. Tapi aku biyen tau ganteng kaya kono. 2026 cek ganteng aku. Lho. Kon ganteng. Sebab jejer wong elek. Iya. Ketok ganteng. Ya iya. Lah ya ta, umpamane kon jejer wong ganteng, kon yo ketok elek. Sing ganteng Ya sing sijine. oh ngono. Lho, kon ngaku soge. Iya. Gembul wong melarat. Ya. Iya. Tapi nek kon masih soge gembul wong soge maneh, kon yo ketok melarat. Ngono lho. Tapi aku sak elek-eleke aku, jek ono gantenge. Nek sampean sak elek-eleke sampean
Welek kabeh. Kok nilon aku tuwek? Iya. Aku tuwek kok gak digondol codot. Wis aja rame iki lho, gringgingen. To the point. Wis ah, ngomong dhewe ah. Ayo mbak aku. Kok enak? Lho arek iki ngenyeke. Aja kurang ajar, aku iki ngenteni pacarku sampeyan aja ganggu-ganggu. Tak kandhani. Masih iki nom. Iya. Wis tak garape kali. Hah? Lho. Bojomu. Tuh. Tuwek bojomu iku. Tuh. Oh, cok kurang-kurang ajar kon iku. Wong bojomu cak. Endi? Iki. Dudu. Masalah koyok melon. Ngawur ae. Ya kaya bokonge kethek. Oh, konku. Dadi iki dudu bojomu. Dudu. Peleh. Kon kok milih sing kene? Urus. Lah kene terong bukan. Mangkel. Iki dudu bojoku rek. Cuma Sampeyan niku lho suwene sih ditani ket mang. Ler. Aku lho digodho wong elek-elek lho iki lho. ya aku mang lah bareng ngojekan. Kene Iki apa? iki lho. Iki pacarku. Ketok apa, Dek? Ketok apa Lah, ya- gendrowo ngene? Sapa kaya ndruwo? Riko. Kawitan. Lah iya kaya arek wedok iki lho kok seneng karo iki. Aja ngono, Cak. Jenenge cinta kok gak tokone Mas Loh, yo elek ngono. iki aku seneng kok. Mas aku ya gumo. Gus, lah niku sampe gumo kuwi. Mas yo nek nang toko kok ngene gak didol. Enak kok lek sing elek-elek ngene iki, Cak. Apa? Wis mari rapi dolek mburi. Loh, Mari rabi dideleng mburi. Iya, mari ngono paku nono tembok ceten. Nek gak ngono lebok-lebok Wis. usuk-usukno. Anggitmu iki kirtong. Dadi iki pacarmu. pacar. Arek ya seneng, aku ya seneng. Terus? Cuma ono kendalane. Problemnya apa? Bapak niki ambek mbok iki lho, gak tau akor. Geger ae. Iku lho, Cak, Lah masalahnya. kok aja gak wani ngomongi. Gini. Ya apa ya, Pak? Aku jadi solusi. Supaya iki kon iso rabi. Perkara makmu ambek bapakne arek iki. Ya. Ya apa? Gak sapan gak wawu. Hmm. Salah siji patenon. Hah? Kon Wis aman kon. kon seneng nek aku dihukum yo. Kok iso Ya apa, dipateni Rek? sih, Cak? Lah iki arek endi? Eh, iki anak jonetmu. Lho kan kok anjreng ke Gus. Lho, aku nek jone, Cak. Sapa iku jenenge kok? Frida. Ya Allah kon wis sakmene nduk. Kon biyen gelek tak dusi, Nduk, biyen, Nduk. Kon saiki njaluk didusi meneh. Lho gak ta? Lho bek gelem. Lah nek saiki kok dusi maneh yo kerasan awakmu ngedusi. Kok dadi ki anake Jon? Iya. Lah omahmu lah jejer. Jejer tapi yo muni kumbok. Omahmu ambek Jon iki gak wawu. Gak wawu. Padahal kon padha senenge. Padha Iya, seneng. Cak. Ngene Ji. Niat tak rapi. Ayo nang omahku. Sano kok nek pacaran terus gak kok rabi kaya ngene iki. Iya. Dadine ya apa? Aku yo pikir. Ayo nang omahku, arek-arek tak tekakne kabeh. Oh. Ayo ditata, ya apa carane kon iso rabi karo Frida iki? Makmu ambek bapakne iki Jon Setuju. iso rukun. Oh. Ayo ditata nduk Wis omahku. aku manut awakmu, Mari ayo. ngono nang omahmu. Iya, ayo. Oke.
Mana-mana nginceng-inceng sama tong. Cuma-cumane aku ki wong rondo ngono. Dua dina incang-inceng ket nyolong malih. Alah. Aku biyen iku wong anu tuwa-tuwa ya enak. Digawe omah kuwi godhong manglong-manglong. Ana pinggir rembong. Aku sing medal-medal. Kepingin rumah tangga dhewe, petel ambek wong tuwa ambek dulur. Gawe omah tuku kaplingan. Dadake kok tepak duwe tangga kaya gedhes. Sakjane sing getur ngono ya awak dhewe. Biyen aku nurut papa ya gak ngerti. Sampe gedhah. Doleno karangan do pinggir rembong. Awak dhewe yo gak gelem dadan telusup oleh tangga kiri. Kono aja nemen-nemen karo tangga kono yo. Kono iku dadi kecapane wong, dadi omongane wong keluargamu iku. Delokan rungono kupingmu, rungono bobokmu. Anakmu lho tuturana. Ana gedang ilang sapa sing nyolongne gayo anakmu. Ana pete ilang sapa sing nyolong yondokmu. Ya kamai itu jeneng mbone turune gento. Kok dadine kok kurang ajar temen. Nyelokno wong gento-gento. Aku gak tau gento. Anakku ya gak tau gento. Perasaanmu aku masih mau wedok. Nyane iki nyambut gawe. Kowe niku wong wedok kono aja nemen-nemen karo wong lanang kono. Apa? Kau nek geger go omah wis jelas dipisah karo tangga. Nek niat kon wani, ayo metu nang lapangan. Arung sedina ping 7. Nek ana wong Ayo. Lek gak wae nome tangga. Gak isin. Gak di tangga sing penting awak dhewe iki mikir anak. Anak-anak wedok gak ditombo karo wong tuane wedok. Nurut karo wong tuwa lanang. Dikon nyalur ya ngalor, kon ngidul ya ngidul, kadheane ayu. Ayune kaya Sri Kandi. Sri Kandi nutu wae. Nutu matamu. Pasti bang anak-anakmu diopong terus. Gak iso wong anakku arek tak gomo-gomo, parek ganteng-gantenge kaya Arjuna. Arjuna meneh kates ah. Rumah loh.
Timbangane anakmu. Bendina golek polisi. Ana uang ya aja kemak. Iya terus. Orang nang kira aku nang nunut. Nurut apa? Nunut trek gandeng. Trek gandeng. Pantes ada rondolan. Kondoran mata. Aduh, beda. Kecepet bapak, kecepet. Nanti salah, Pak. Aduh. Aduh. Nanti salah siapa? Aku sama bapak saya kena tembok. Tembok apa wong ini jadi tembok. Aku mau nunut trek gandeng, Pak. Lho, nurut trek gandeng. Iya lah, ya aku meneh terpaksa. Terus Nang kono trek gandeng liwat. liwat Ora aku langsung colot. mencolot. Lho, gak ngono kon iku menungso ta bajeng loncat to, Nduk. Ngerti ya apa lho, Kowe Pak? dok kok mencolot. Colot aku Pak meneng gek mburi. Oh, iya. Nah. Lho, gak suwe. Iya, iya. Motor iku minggir terus leren, Pak. Montore laren. Leren. Lah kok supire mudun marani aku, Pak. Lho, marane awakmu. Iya. Kok diparani sopir? Marani. Aduh, Dik. Terus ngene Pak jarene. Yo arek ayu. Iya. Ngapa saya lo kok kono? Ayo pindah nang mburi. Pindah nang ngarep. Kok balik ke buri? Monggo jajar aku ge sopir. Lho, kan jajan sopir. Iya Pak, lah wong yo tak pikir-pikir anak ngarep Pak yo. Iya, iya tahu. Ya aku pindah lo jajar sopir. Oh, iya, iya. Lho, lah kok Pak kain lho. Iya. Elu terus ngono Pak. Ya pupumu jelas-jelas sopir. Dan keriye. Lho, marang ngono ya. Mari jelus-jelus lho Pak. Iya. Mana jone? Iya. Dinyang Pak. Dinyang piro? 2000. Nah, 2000. Iya. Kon gak gelem. Ya gak gelem. Goblok kon. Lho, Gelem mau nek cocok ke langganan. ya Allah kok ini Bapak. Lagi mengane wis nyang sopir tak nyang sik. Lho. Yo gak oleh yo. Kok ala lah Pak. Iya, iya. Aku mau liwat pasar. Lihat pasar. Eling ono buat senengane sampean. Iya, iya, iya tahu. Sampean tak tukokno. Hmm. Tak tukokno gedang. Gedang. Tak tukokno rong tondon. Lho, kon tahu man gedang tundun-tundunan. Yo gak marah tahu. Kayane seret. Terus eling ambek bapakne. Iya, iya tahu ya. Omongane jone ki sayang. Ya sayang ta ya ya iya. Ah timbanganane tangga didolek polisi terus. Semakamu. Iki lho Pak. Iya. Jadi orang tundun. Bukan lah Pak itu gedang. Lho iki gak orang tundun, Nduk. Lho kok? Rong sopet iki. Oh meniti keliru berarti Pak. Rong sopet. Rong tundun samene-mene ngono lho. Ya iku Pak. Oh iya. Wis yo, Aku Nduk. bingung mangke kok Pak ngantem. Iya, aku matur nuwun. Yo lah. Bapak doyanane gedang. Iya, bapak turune mau gentilang. Wis, bapak mari mangan gedang kudu ana gandengane. Cara wong mlaku kudu ana rewange. Cara rewange ngomong, ya. Iya Pak. Bapak gawekno wedang kopi. Oh wedang kopi. Iya, tupine nggodhog banyu aja diwadahi lang. Lah iya Pak. Sumure genenono. Ya lek wis sumet bapakmu jegurno. Jegurno matamu ngono. Ngor kan sempal kok lho. Wis enak wis. Wis sempal. Oh, sausu-usuwe. Bapak wis nyelmene bedah rumah kowe iki. Sing gawe sarpi. Wis. Iya. Jaino wedang kopi Pak. Pipi ae, gak kate. Pipi ae. Masih gagah. Aduh. Itu masih gawe kan. Pak, sampeyan malah diganjalan wedang kopi apa? Jalo wedang kopi. Wedang kopi. Iya, ana campurane. Campur apa? Campuran susu. Oh, susu. Terus Campuran solar. solar matamu. Mesti janjane sisi. Kena rai. Lu ngono ta? Lu gua apa nih ngomel. Lu gua
kira ngomong. Gedhong iku sampean mangan tak gawekno kopi. Iya. Tapi susu ya. Susu ya. Wes iku nanti pangan. Iya tak pangane. Wajure omah roboh kewan nyogok primin kok. Sampun kono sampe mati ana kono. Wondo yang ngono gawe kiri kaya ngene ndawondo. Nek kene dewo gak sopa. Mangan gedang nek enak-enak. Dron, aku nyekel gedang tonggo dron. Lebes milih. Yus. Lambi ditetek. Jaket dilorot, sarung dilepas. Ah, bujal nang dijang. Cek tonggo, cek. Ya ampun. Yang dimokol kena wong gerang. Ayu kotrok. Si sepet lu. Yo ilang. Wong urip. Ya wis, pangan-pangan enteno sak tengere wong dut. Wong Rumono gedang ta, rumono, enteno sak kulite. Wah, wis omonge akeh jan selae belas. cepet. Enteno kulite. Tak kaya anakku wae, ya apa gedang cepet. Ana apane ya apane. Anakku nyambut gawe nek Apane bejae kudu polisi. Apa? Kilo kopine. Ya kopi teko. Susune gak ono, anjir kabehno kopi piro? Kopi ireng. Iya, tapi tak kayak gula 1 kilo iki, Mang. Heh? Tak kayak gula 1 kilo. Ya wis tak samene 1 kilo ya lah ya. Lah tak legi. Oh ngono iya. Wis saiki tak tinggal masak ya. Iya masak. Sampe njaluk dimasak nopo? Masak no rayap. Loh. Rayap ya apa sih? Iga, pecelo, iwak panggangan, doyan aku. Pecelo panggangan. Iya. Pak, sopno lele ya? Ojo, kado lele, iwak panggangan ae. Panggang pe, panggang brungki. Lele iso. Ya, so. Tak tinggal ya. Iya. Pinter anakku doyanane bapakne dipanggangno. Kan tau mangan pak panggangan. Yo gak ngalah. Paling kaya iwak urang ta. Jane kon turune wergul. Gak ngono tanggo. Tak digawekno anakku wedang kopi. Nah, gulane gula susu. Susune susu nyambik. Anak. Tik. Nah, killer. Tau bene aku kuwatir beta gudho kematen. Macam kencing manis kan. Oh, kiri. Ayo, ngomong apa? Oh, ngadeg-ngadeg dhewe. Jo, kon jayu kaya ngene, Jo. Kaya omah kaya ngene dron lho, tak sadok ngadeg-ngadeg dhewe. Kanthi soyo. Waduh. Wong arek gawe soro-soro ta sae. Yo, emang rek. Wah, mas. Bisa. Oh, papa, kok sore diluroni. Ojo ngene kali. Wes, kamera ketangga, tenggo koyo betet. Apa mas aku jiblet-bletek apa-apa bareng klambi mentaris, klambi dhewe ya. Ayo tangkap usuk. Ora betet iki lho. Kok iso jublo karo tonggo kuwi. Sekali teko.
Kowe malah iki teko. Ojo di. Makai makamu ngono ah. Suwe-suwe tangga delodok. Ojo direken cekak direk. Wah suwe sae pateni mari tangga ngene. Sampai tonggo geger ngono. Sempet ta udah tangga dapurane ngene. Ngomong tak gocolane, cegah iki. Cagahe tak gocolane. Kok aku yang nyambut enak. Sempet kena. Bayar. Wong merampok kok enak. Matamu. Ayo. Ya, terus. Aduh, kaya bedol kaspe. Itu kok iso gendong-gendongan. Kadang-kadang apa? Marah. Oh, Marah. Ojo gitu. Emosi. Emosi. Ojo khawatir. Wis gak apa-apa wis. Elek iki Mas. Wis ojo direken. Sing penting aku nyambut enak, bayar aku gede. Gede pira, Nak? Bayar aku sak bulan 7 juta. Merampok ah. Ngerampok matamu ngono. Ojo direken tonggo iki ya sini. Ya siri. 5 juta tak kekno Niko. Sing 2 juta gawe uripku ora kos-kosan. 5 juta dikene aku. Iya. 2 juta digawe sangun awakmu. Ndelok anakku. Lek ngene mbokne juta-jutaan. Nanamu paling recehan wontenane beber plastik. Keripit 1.500. Juga ngurus TV halal. Barokah. Aku ngerti senengan Riko. Wah, iya, Gil. Tak gawakno rokok. Oh, iya. Rokok Suryo. Wong arane gak iso rokok Surya Suryo. Dikai sapa ra dikai bapak panitia. Kari loro. Dikai piro loro sedoten saya bolo-bolo. Ojo direken tonggoku cekak geger. Aku tak Tangi ya kata reken. Lari ngene ya beten aku. tak sarapan dhisik ya, Mbok. Iya. Tidak diterus-terus Ya. gegeriku. Kan gak takon jangane ya, Gil. Jangan apa Riko. Oh, jangan asem pecelan tempe. Aku mulai sing dhisik kok ya jangan asem pecelan tempe. Iya, Iki saiki. Jangan tempe pecelan asem. Gopo kabeh mati betu berpolisi. Ya jangan asem pecelan tempe, meni pecelan tempe jangan asem. Terus mben dipecel lo kletong. Anakku rek, yang ganteng. Nama tua ya welas. Iya. Pengertian. Jadi Katanya kamu- jualan rokok. Rokoknya pirang-pirang dino gak ngerokok. Lah iya contohnya wong wedok rokok aja begengek. Ya, apa cerek rokok iki? Ora iki, kok gak makan. Sik, tolong. Koreno sik. Kawawa mengko nyumet rokok. Gak iso. Mombal-mombol mendelek maning. Sik tak gedene cek kok bengi depil. Apane wis jebeh merotoli ngene. Erong mulu kekamban. Iya. Oh, rokok Suryo. Nek disedot nang utek sak cemut. Jeneng anak. Apa itu? Yo, sampah-sampah doyan arek gobong. Tuh, seger. Mari mangan. Rokokan caweger. Pinter dia anak jadi. Wenoa. Mantep. Segere gak karu-karuan. Wis Kak. Nyono gak ngira. Lah
Wah. Kok ngajeni? Ya ampun diwale. Ngono nek ngelokno wong sakene dhewe totote. Wis pai. Satu gelis. Ya ngono iku. Manuk blekok, manuk gares. Kepinginan wak kala nang londeran. Nemu rokok leles oleh dawa kebeneran. Gak ngurus. Yang penting rokokan. Ya wetene diang-diang doyan. Wah, Raene ae dinyang 1000 gak gelem. Kalau itu wedhus dadi yang ini. Kok raene yo gak nyegerno. Kok dintekno pisan tak korek-koreke iku. Loh, ya ngono nak. Pinter, cocok. Aja mole-mole nak nek gak meteng. Yo gak ngarang-ngarang anakku kade dolen-dolen metonggo. Wong anakku jinem mesti teko diti-diti lho omah. Sapa wong Maren semarian? lapo? Lah papane. Wong kowe tek babon semarian yo golek jago. Hei, Frida. Ayo pulang. Di mana rumahmu? Jangan menjatuhkan hamba. Kenceng jagone. Yo gak. Anakku ngono anak pinter. Anak baik-baik. Baik apa Ngono aja. ta wong tuwa. Tuh. Gak kira gak karo anakmu. Lunan gigi mangkorek. Dicekel polisi. Bokeh, aja menjatuhkan mama sayang. Mama peok. Ya apa dadakne? Coba kon mukti sing mama. Mama. Yo, mama. Aku tau coba iku mama. Ngene lho. Kok mama. Aku wis gede. Ya wis seru nak. Masa kok Gede. gak kepingin kaya tangga-tangga. Lho iya sakjane ya ngono iku kepingin. Awakmu gak rapi-rapi. Lah mangkane kok kasih ngomong karo Ada rapi ya. Yo. Aduh, ya bener. Ada malu rapi. Sing duku iki. Ada rapi. Ada nggak dari mana nak? Kok ada di sekolah. Sekolah apa sih, Ada Mbok? Pak Mondo. Ada Pak Mondo. Gak gelem arek iku nutup Oh, gak gelem aku kan ganteng lu gak gelem. gak perlu ado-ado. Jadi, Tunggu dhewe ae. coba Nek sambang, sambang gak ado-ado. Sebelah iku. Yuk, Frida. Apa Pak? Iki para esuk jam 7 manuk renjak kok ngoceh ae, Nduk. Wis jelas si bapak jange tamunan. Jange ana dayoh. Nah, nek ana dayoh bapak siap-siap Nduk. Disiapi apa Pak? Pecok, Loh, berang, geraji. bokel. Apa, Mbok? Kupingnya mbok sih ono anak. Nek kupinge je mlari ku gaden. Ayo apa Pak? Ya gawe wacok dengkule tangga. Temu gak direket iki apa ke? Iku wis watake. Sing penting lodono. Kok lak leleh hatine, Mbok. Mama, Yo, kata yo. melondo. Jatuh nama hamba. Iko anake aku tok lho ya. Aku timbangane gak oleh arek iku. Tak pilih mati. Mati. Saya gak duwe anak aku. Pak. Makane terserah Riko nek Ya apa ya? Ya tak gak iki. ya kudu iya lah, Tak Mbok. bae ya. Heeh. Ora kata coba-coba, gak mudun-mudun. Meneng ae ya. Assalamualaikum. Salam. Gak apa-apa. Jane wong iku pateke ngono. Baleni sing alu. Wah, Wah, leleh hatine wong iku. kenal Pak. Iya. Kurang halus aku Iya Mas. kurang. Assalamualaikum. Cak Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampeyan moro nang omahku kate ngejak gelut ta? Lho, Ngomong terus terang. kok ngajak gelut? Terus terang. Aku gak ngajak gelut, ya. Terus karepmu. Aku iki abot-abote ditangisi anak.
Anakku iki kepengin rabi tapi sing dikarepno iku anak peno. Dadi penoy pirang-pirang dina ditangisi anak peno. Ya, Cak. Kepengin rabi, kepengin besanan karo aku. Ya. Mulane yu wong urip ana jone kampung, urip ana nggone desa. Ya. Aja sok geger karo tangga digotong ya disangga. Ya Cak. Dulur ado dadi wong liya, tangga iki dadi dulur. Ana sampean lorone gak ngarah dulur sampean sing ado sampean celuk paling tangga. Semen, parmen, sopae mesti kon ngoten. Ya Cak, ana salahku aku yo sepuro. Lah ngene kenapa iso ngomong saiki? Lah iya, wis sadar. Wis ah. Ya aku sadar. Kelemben-kelemben roti-roti biyen-biyen saiki saiki. Lho, rungono. Arek wis padha senenge ngenteni apa? Iya. Ya, iki duduk jaman peno. Iya. Ya wis. Dadi awak dhewe iki aja sampe nyontoni sing elek. Ngono. Ayo nyontoni sing apik sebab wong kene iki gak ana wong elek apik-apik Teman. kabeh. Baru tangga ya sopan ya santun. Rukun-rukun. Rukun ngono lho. Wis contone ngene ae. Heeh. Lho saiki guyupe kaya ngene. Iya, iya. Dalam rangka kita memeriahkan hari kemerdekaan RI yang ke-81. Iya. Aja lali ayo lelekan. Nanti Cak. Lho supaya terhibur atine awak dhewe. Ayo nang medalem. Apa Cak? Lho acara 17-an iki. Hiburane apa Cak? Hiburane teater konvensional Ya. Lodrok Karya Baru Mojokerto